Pan. Yo, ngerti aku. Nah, timpak nih. Ora ning ngono lho, Yok. Lah kancane jungkir wali kok malah turu. Sumpah iki nyuwun nak setelane Pak Jiun nyuwun enak ra kok. Jiun napa kok iso? Sapa di rumah? Pak. Ora enak Yok ning kono. Ora enak ning kono. Mosok aku ngono mbok. Wong dhuwit sing duwe omah lho. Lah yo mosok aku mbokongi kono gawe enak to. Lah kuwi anjing iya enak bapak polisi. Lah yo dikawal bapak polisi. Lah kok andekno kowe penak men. Jokongnya kok muka dimah. Oh, enek mukok dimah. Iya. Walah kaya pengajian ngene iki kan ya Allah jamaahku ya. Santriwatine tuwek. Anu bocah nek cangkeme lunyu ya ngono kuwi lho Mas. Lunyu apa? Ora nek apa-apane bakal lunyu iso clean. Lah kuwi iki aja ngomong apa-apa. Nek kene iki adi urung patek tenanan kok njaluk apa-apa iki lho. Lah iki wis ora mungkin metu, Mbak. Lah kok iso? Lah dene nek polisi lho. Aku dene karo dene ya gak wani arep njaluk tenan-tenanan. Nyapa? Lah ning kono ana Pak Polisi. Ngene lek tor ndasku ora bosok aku. Ora Pak Polisi ki mengamankan kondisi. Kondisi. Iya. Lah berarti mengamankan segala kondisi berarti. Iya ya lah, sampe dene ra iso Pak Robi iki ya. Sapa jenenge? Lu kenalan dhisik to? Kowe kuwi to, aku melu kowe kok iso. Lah aku melu Bagong kok. Apa lek kok? Kowe. Nggih saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lha ora patek bantet to yo. Sapa? Jamaahmu. Lah wong kene kan gur casing tok to, casingnya jebatan jero yo asine lha wis karu-karuan kae. Maksudnya apa maksudnya? Maksudnya? Ya maksudnya iki sing jobat arah yo jilbaban. Oh, jilbaban nek ning ngarep omah njaba omah. Nek karo bojone yo biasa. Biasa nyanyo-nyanyo anake sing krentel. Nggih, saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya. Ngapa? Sore hari ini anda dikolmu ora bayaran apa-apa alhamdulillah. Yo pentingnya dhewe alhamdulillah dhisik. Di sore hari ini bisa memeriahkan desa Bader. Oh, Bader. Lah yo. Iki sunatan mau mantu to, Pak? Lah ning pamflet sunatan kok. Ning pamflet. Sunatan gede kan murah kedua to jare Pak. Yo ora apa-apa iso. Iki ngono acarane sunatan karo tasakuran pernikahan karo sunatan nggih. Oh, double. Beda irit. Irit mbahmu yo ora irit, Bang. Ngringkes acara. Oh, alah ngringkes acara. Ya Pak nggih. Nggih. Ya ngringkes acara ben ora kakean acara. Oh, alah yo wis gak apa-apa. Iki sing sunat ya? Wedok kok iso. Wedok gak iso sunat ya. Sik iki sing aku ndungane manten. Ya. Wis ndungane sing sunat. Ya. Kagem minangka kekalih manenipun Sopo, Mbak? Mbak Putri. Mbak Putri kalian Mas Putra. Ya. Mugi-mugi dadosan temanen kalih sakinah mawaddah warahmah. Nah, ki mantene jenenge sapa? Ditekok ibuke kan mesti rewang ning kene. Jeneng Mas Deni. Yeni. Ya ora ngerti to yuyu wong seneni ae kok iso. Nah, ndi mantene? Iki lho Mas Jahat iki lho. Loh, Jahat. cangkem lamis. Lah mana ning kono kuwi kok nampakne kancane Jahat. Mas. Jahat to. Jahat to apa mripah? Oh, iya lah. Ini gimana patokan iki lho. Anu Mas nang gawe tulisan F ku mbok sing genah. Nek kaya jin. Iya. Hitungane Mas Fahad kalian Mbak Diri mugi-mugi dados keluarga sakinah mawaddah warahmah. Mugi-mugi rezekipun lancar. Mugi-mugi gendang gadah nyapok wong buri lho. Kulino kan ndang ati-ati gawe anak. Apa ya penak ngene iki? Lah padumu nek bojone walan mbok kaya ngono ta. Ya ora oleh ngono kuwi, ora oleh. Meri. Kaya tekmu wae iso. Wis ngono kuwi dongane sing
Aku ora iki tepang karo mantene poro. Wis ro mantene poro. Wah, Mas Fahad iki lho. Iki mosok ora ngerti sing wirawi iki nggon Amit Mas iki lho. Mas Fahad iki kae lho. Kae lho. Oh, alah lu duwe depis Sing ning mburi nggon kene turun Amit Mas delang kae ngene dadi. Ya ora apa-apa, Dek. Wong sing di omah iki ya mbake sing setri. Mbake Di guri-guyang guyu. oke, ora apa-apa wis kaosan ya ya. Kaosan saya. Sumuk. Dek acarane dek ini. Wah, Aduh ini karek meramaikan acara. ya unboxing wis. Unboxing. Kok kowe sing sunat jare. Nah, adike Budi. Ndi? Ndi? Oh, ini. Yo, nah. Ini Oh lah rasa ngelone cilik. Long kowe samater kotor iso. Kok dadak ngelone cilik. Iki Mas apa jenenge? Faiz. Mas Faiz sekolah kelas pinten? 6 berarti aku 1 SMP. Ya. Lah kadang sak kilang minggu. Iya 1 bulan. Iya, aku Ini kelas 6 sampai SMP. Kita kakak adik. Aku 2 apa? SMP. SLB. Ya ojo to. Oh iya. Ditungane iki. Nggih, pun garing. Nuke pun garing nuke. Nuk cengolmu iso. Nuk cengolmu. Lah biasane wong bar sunat kan kene helme. Iki kene. Iki enek. Oh wis garing berarti, sampean garing. Alhamdulillah. Jempol nek ngoten. Iya ora sanggup apa-apa. Sik kok brunus saya kok iso. Undungane iki, didungane iki. Kowe iki nyuwun apa? Nyuwun apa? Mobil. Sesuk ora ning nggonku tak tumbasne mobil remote. Ora ning ngono yo. Wong adewe iki ning kene golek duit nggih sangu tuku mobil, malah dijaluk tuku mobil. Ya ora apa-apa, iki impian. Muga-muga besok nek gede Dek Faiz iso tuku mobil. Amin. Iso nyenengne wong tua. Amin. Dadi wong sing sukses. Amin. Nah, kudune ngono. Lah ndekno aku mbok dongakne ngono belas ora ono apa-apa. Sapa? Aku. Ndongakne to? Lho dongakne ngono. Ndongakne maksiat tok. Koe. Iki Dek Faiz, kan Dek Faiz iso joget ora? Pengen mbak iki barang sing ayu-ayu iki milio sing ndi? Ora apa-apa, pakmu nom-nomane ya ngono kuwi wong. Kok apal to ya ki? Sapa apa? Wong gaene bengi. Halo ning iki bos, rumah lho. Ayo ning kidul ning lor pasar. Ndol apa kuwi lho? Kok iso? Kowe milih sing ndi? Lah kok ngerti men cah cilik sing gedhe dhewe. Sing ndi? Lah iki. Lah ngapa milih iki? Ayo. Kalau Pak jenengan Jenengan mirengne Pak niku. Wong anake wis dawa kaya ngono. wong ayu. Ayu koke. Dilungkas deboke bolong kabeh. Iki dolanan ketepel lho kok iso. Iya. Wis nek nang ning kene, mbak iki ben maju ya. Entar nang ning kene lho. Nunggu. Sik. Apa nek? Lah kuwi tuan rumah lancang mbok lungguh ning isor nggul iki. Kok iso lancang kok iso. Duduk kene. Nih jangan ini. Jangan tuh, jangan. Ojo lungguh sik. Nyendung. Kene. Nah, lungguh kene. Nah. Ojo demoy kacuk ayo wis ben kacuk. Samar saiki ilang. Ngene ya kok iso. Wes ngono. Ngono ya. Ya yo.
Cek, dari kok merenyes sesuatu Mbak. Sas. Ya. Tidak ada apa-apa ngowi iki. Ora nek ngono lho, Kak. Oh dicicingi ngene, kudune iki sing guyu ki aku. Iya. Lah kono ngeklik klik. Ya seneng. Mangsane iki lho. Terus gede-gede. Oh, alah ngene ngrungokne ngene. Klukuk ngono ta iki. Iya. Guyu. Mesti nih. Ora apa izin to asine. Ora apa-apa ngono jamu. Nah, Kok iso? sampai aja golek sing guru gede ngene menak. Nah, Kaya anu le Pakmu ki ora patek metu ngono ya. lha wong pake ning ngono kuwi kok iso. Nek Pake ya ning ngono kuwi lho. ya nggur ngucek moto ya kuwi. Nelongso kok ya ora tak kuto ya ning ngono kuwi. Oh, Pak njaluk nggih. Ya asline. Kae. Iki diterusne murah nggih. Lho, kok manut gitu. Lah nek diterusne 50.000 kene. Kuwi ya jaluk terus terang masamu. Lah kan bener toh. Wah, dhewe iki berkorban untuk iki tuyul ndi iki. Oh, lewat. Katoke apik kok kaine. Ayo Nagata. Kawi. Kok iso. Ayo. Ngapa rasa rokok-rokok duit? Ora sang apa-apa. Jangan lo. Kau wakil lambung lek nek kursi iki tak blok nek kowe iki, Bang. Wis tak ngene. Kenalan iki, Bang. Nah, saiki iki kudu manut aku. Lha kok piye iki sing aku. Selonggone sing pinggane kursi sapa? Kowe Kowe nge njaluk jatil ya tak pilihne. kowe gelas gede tak pilihne. Sing salto sing ngoyo aku. Lah kok kowe dadak guyu cengengesan. Ngene, satu se. Nah, lanang kowe lah, lanange jagat kok iso. Wah, mangsa iki opo? Lah yo. Moh. Padhe iki adik iki lah. Musik tau musik. Yo, iki nek duit tuh loman-loman lho iki masalah. Besok nek nyanyi dan tak duitmu nek ngene. Nyanyi dengkul ngono iso. Kok Jaremu koyo tung nang lagi duitnya entek. Ada, kok nek dibanting mikir. saiki ngene ya. Engko aku tak rono. Oke, Bos. Oke, Bos. Bosku tenan iki wah. Tak kasih tenan, Bang. Tak kasih tenan. Bos.
sawer. Ya tidak ada Sip. mau esem. Nah, ya dah. Dah. Mesem nah. Ya mau esem tak kuping. Anu, enak. Duh, mantuk. Mantuk. Mantune buayang nek jodhek apa? Tapi kayak oh alah. Ki wis aku wis. Nah, aku ra jaluk lho ya. Padahal aku gak jaluk. Oh,